Yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi, inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Pangeran. Dadi wong makom ya macem-macem. Tapi ana terusane wa yabkuna sirran min khaufi adzabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng tarekah-tarekah di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti nggih Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita, sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern nggih wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad terus. Kulo niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Syatho. Piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi yes. Sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim, sing organisasi nggih sanate dugi napa? Lah ngakonine mbah, nak sanate padha, nak ngakonine duka. Penting kula terangno nggih. Dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene. Gus, ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al Junaidi, ya wis nak ngono Hin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadepi ku gampang. Ya yes, pokoke wong lama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok nak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Ndak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama masih hafal. Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan makan-makan yang tidak penting. Itu hilang, jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah ning fakir miskin, tak sedekah ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200 ribu, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100 ribu itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100 ribu itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sodakohkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sodakoh 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sodakoh karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sing penting ikhlas engko mlebu swarga. Golek pintu sing guri-guri lah kan sing penting mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi, liwat apa? Soal dari ilegal liwat guri ilegal lah sing penting mlebu. Di bangkok ngarep ra sopan. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab era dihisab enteng di. Enteng ra dihisab. Berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur. Jika ini nikmat, berarti jika ini nikmat apa di? Apa dikai nikmat? Wis anggap ae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, Sing dikei fakir ana masalah ra iso apa-apa, ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anisykurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man li nafsi manfaat kedue awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedue wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mongko sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih, kata kafir sing tenggene Nabi, tenggene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong Khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam niku pun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten, ini rungokno. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang teks-teks hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi niku jelas, niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anisykurli wali walidayk, terus ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah, tapi ngafiri nikmat. Terus kedua, bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, bukan mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'asykuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, a'asykuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda apal yang biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji, wong ngajine ora tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji ra tamat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene, lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Jadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung, bar syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiai ini sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa, bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabi'ul mursalin. Mursalin sapa? Ittabi'u man la yasalukum ajra. Dadi ciri utama Rasul iku rapati seneng dhuwit. Lah, ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh, sing pantes-pantes urip ya butuh duit, tapi go lucu-lucunan wae, aja diimani. Nah, kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah, sembrono. Ya, ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafaro. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani a'asykuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Ndak seperti itu madzhab Ahli Sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo? Islam. Nak trimo bodoh niku identitas iku wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Lah, cek cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Wis terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoni jenenge. Dosa ya mbon sepuro Pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafara ku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa? Nikmat. Fa inna wa mongko sak temne Allah ghaniyun dat sing semugi an khalqihi sangking makhluk Allah, hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sun'ihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wadzkur lan ilinga sira Muhammad idz qala nalikane dawuh sapa Luqman Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya'idzuhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu. Dawuh ngene, ya bunayya la tusyrik billah. Ya bunayya, hu anak ingsun, tashghiru isfaqin utawa lafat bunayya ku tashghir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunayya, anak cilik. Mergo kowe brengosen lah nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe wis brengosen lah le rene tuwak-tuwek diundang le. Mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashghiru isfaqin, ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Anggere isuk niku dereng tengene ibu takokno, "Bahak ning ndi, wis sarapan ta urung?" Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula niku. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jadi wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula njeneng ngoten. Dadi wis ngoten niku. Mbok nak kowe mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan? La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi klan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik ya disebut syirik, la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa, la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik, mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah, misalnya hal-hal yang tidak prinsip, ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti, kula riyen teng Sarang sing mucal Kubro Al-Yaqiniyat, kula riyen nate mucal Ma'had Ali. Kula megang kitab Kubro Al-Yaqiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Budi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari sirik, tawasul kuburan jari sirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, "Sudah sembuh?" "Sudah." Dan mereka menjawab, syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, "Kenapa kamu sembuh?" "Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan." Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnadkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, wareg bar mangan. "Hen, gak mangan neh?" "Gak, Gus." "Kenapa?" "Wis wareg." "Lah kok wareg bar mangan?" Kafir. Mergo ngisnadno wareg ning pakanan. Kenapa kan ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Ramadan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Nggih, semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak duwe dhuwit? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe Bodrex. Iku pirang kafir ae.